Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kena gawane Kristen okeh gitu. Jawab posisi kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini iki lho, tanda-tanda lagu iki lho Pak Purnomo. Tapi kok kuyok ning kono yo. Ngono kowe mau marani sedhit iki lho. Pulang wonge ning jero pipis. Kuwi tuan rumah sapa kowe? Jenenge juga. Hei, assalamualaikum. Niki ngene. Iki acara pernikahan tak sakrone pernikahan kita sampai Mas juga nggih. Yoga tukang kendang iki bojone siji mosok ora blur iki. Hei, bojomu siji. Arep tambah kowe. Maksudnya Mas Yoga iki kan Mas Yoga main maju. Lah iki mau sing dadi manten Mas Yoga main beton. Beton. Winong. Wong ya coba ngono wong iki duwe, yen duwe. Maksudnya duwe apa nang kene? Lah ya iki diucapne Mas Yoga karo teman-teman wedok. Piye duwe teman. Mugi-mugi kagem Mbak Devita kali Mas Raka Yoga dadi umroh ageng sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wis sakinah mawaddah warahmah. Wis mau keluarga langgeng diparingi apa jenenge? Omongan nanggap dilane wae. Aja ana sing video. Ana sing video berkacu kok. Ana channel berkacu kok. Ana channel Mas Yoga dan Mbak Sinan Mbak Devita matur suwun sangat penimbali warga masyarakat Winong lan Reok Simo Mudo Manggolo Simo Patirpuraga komplit ngene keredengaken panjenengan. Dik iki jare wayangan, Mbak. Wayangan iki Joguduk Jengkitik. Aku dhewe ra delok wayangan rasane. Aku
edan iki mau dini wayangan iki mau reokan jagung reden iki mau aku dhewean Mas Agus awake dhewe kon menghibur tenanan jungkir wali tenanan jungkir wali tepuk tangane banter Mas Yoga karo Mbak Devita karo Mas Samsul jare iya juragane Pak Samsul juragane kilik Jawa gede wong ngalah juragane Pak Samsul karo apa lek karane perusahaan ijo motor awake Pak aja sih oke-oke sih kening aja udem yo oh iya bagus tenang pemirsa nah dicelok Pak Samsul cak wah jangan ya kali Bang Bang Luget pun karya wis Pak Samsul bagati kayaknya dicumong lor ya atesun Pak Samsul betul cari pot-pot tas ya oh iya ya atesun jangan tuh atesun jangan tuh lurut kowe oleh piro iki 100 jari tuan rumah kentus tanggapan pinong iki oleh 100 oprol pek 100 ya iki menake telu lho setuju ping telu oke Bang 100 saja terus ada rating yo 100 ora ojo bener aku tek dulu jadi saya belum itu aku tek dulu Oke siap. Jembatan gas kan? Jembatan ini ngendi kene? Kak. Yo mudan nek kotoran aku sok wani. Mas. Yo. Oh. Mas Samsul. Iwan saya kata. Iwan saya kata nak mobil ya. Ayo, ya. Lurus lah.
Pak Samsul iki. Karo Pak Samsul. Sing ora mergo tenggorokane lara. Tenggorok biye nek Jawa. Ayo budal, Pak. Yo. Kalau boya kan sedai ya. Aku sapal. Apa Mas? Sopo juragan iki sopo? Sopo? Endi? Kancaku. Kancamu. Kanca 30-an Mas. Nono. Masih pas kelaka iki. Lho niko. Kuwi. Halo, Nek. Hidup kancaku kanca kental karo aku. Aku pitik era tahu ketekan. Masa to, Mas? Ora mungkin. Ora mungkin. Lho kae belum dipiyantune gagal. Jan aku ngene iki pemaklane iku rambut kan lho. Parang. Kowe iki lanang. Aku mulane. Iya. Kowe mau tak kono kan lho. Juragane menunggu kamu. Ya ngemis no biasa. Berarti itu ngemis, ya perai itu Mas. Ini 100 nek. Iya Mas, ya. Tilas kotak takdirnya tata roti bangun lho Mas. Tidak kau nyapa. Kan awakmu ini kan mau wis pasangane Mas Agus. Mas Agus ngomong bila di ayu neng kok duwe tower. Hei, biar pandang aku yo ayu ngono. Lah kok berkacu. Kowe he. Iki Bella Safira. Kowe he sambene. Tidak botol. Kagak itu kan. Itu botol. Aku pandang nek kowe digedhek. Iki wong tak gapal Jumira wingi. Iki lho. Awake
dhewe iki ditonton sing main sing meni, ditonton main sing profesional. Kowe kudu mesra karo pasanganmu. Ya mesra apa? Cemitinan kok rampine. Gak. Iki cemitiku budi. Iki macane wong gede antara ini. Ono sing cilik apa? Elah dome sing cilik. Kowe iso mesra. Mesra contonan kaya aku karo bebekku sing. Kowe hari iki luwak wangi. Oke, bariki aku tak golek mesra karo pacarku sing kene. Kowe karo iki mesra aku tak golek dhewe. Jangan mulai kayak gini mati ya. Sini, nah kamu bocahmu, isik, si rotok satu. Hei, ini ya, tahu, hei, bocahmu lo, apa jenenge kebayake utuh? Bolong. Iki lho bolong. Bocah kebayake. Lho, iki pilihan gede dhuwur putih. Gede dudasmu kecil. Dhuwur kok ngono kuwi Sekali aku segini kilo. tapi yo Kurang ini. ayo gendal dibuktekne. Aku ya, Dek. Dah lho. Ora Dek, ora ya aku dah, Dek. Dah. Wong loro tok. Ora usah perlu ngene. Aku ganteng karo ayu. Elah. Hei. Lah kowe kaya gede. Lho iso ngene iki. Iso. Amin dasmu. Belajar. Iki wis nyedreki aku. Intan kowe dhuwur wae jadreki butuh terong. Hei. Kamu iki. Iki nang suwung iki nang kuping iki tenang apa gedokan iku Dek. Rane kapal iki gadone kuping men. Kuwi anu ora nek bukan, Dek. Nanti kata sabun di tengah yang mungkin. Yo jurane jadreki bela. Ayo. Datang. Yo. Berapa ini? Yo. Yo. Ya, oke. Ya, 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 ya. Masuk.
saiki kowe ditinggal ngalih wong berarti ngenyek awakmu membuktikan kowe omongnya ora ayu ngono kuwi. Aku itu lagu lawas loh. Kilo nyapo. Bosku. Bosku apa? Bosku. Lagi. Ini. Mosok loh. Jangan surah cetuk kowe. Heeh. Ada bojone dianggap renek. Kowe bojone milih kari. Hei kok dibalekne mantane. Hei kok dibalekne. Bojone timur. Bojone timur. Hei bojone timur. Dibalekne lah kowe lha opo? Yo. Heeh. Katane bledek. Ya piye? Yo. Gapun boten sah. Nggih. Bila iki ruko ta.